Ngedep pengilon iki piye iki? Lho aku ngedep kaca iki piye iki? Padha e. Engko gak ngedep kaca iki. Tobat, tobat, wah ngedep kok padha, padha aduh diajeng guys. Diajeng garwane mbok. Hei, hei. Iki sing ngendi? Iki sing ngendi, Pak? Tobat, tobat. Sing ngendi iki lho? Iki iki udu. Wis Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mek kowe Banowati. Tobat, tobat malah bingung aku luweh luweh luweh. Iki sing marai aku putus cinta nang kene. Wah, lah menungso ora tatanan. Kok ya ndek trene ngabang ki nyolong nang ndi? Ora kathokku tak pepe winginane to. Ora tak goleki kok ora ana jebul tok agem nang arep nggo gawe kucem asmaku kowe sing kudu mati, kowe sing kudu mati. Wah! Jonggleleng kowe wer nduwer. Nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngopo kowe? Ah tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Aku ki Bagong. Wah, ora ngijoni. Al-Fatihah kunjuk Ki Seno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Ban mlayu-mlayu gawe kaget. Eneng opo? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana sinuwun. Menawi kula kadak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula namung dedherek. Namung estunipun menika wigati anggen kula munjuk atur ngersa paduka Sang Nata. Eneng opo? Apa ing dumadi madyaning kedaton, apa ing dumadi madyaning Taman Sari? Ora pangling kowe ingkang tansah ngladeni kalawan Yai Ratu Banowati. Ngasinggihan mekaten. Mugi andadosna ing kawuningan sejatosipun kula mboten wantun matur nanging anjagi dhateng kanalindran paduka. Sarta asma paduka Gusti kula Sanata paripaksa kula munjuk atur. Nuwun sewu sinuwun nalika semanten kula medal sak ngajenging kori patengganipun ingkang garwa Dewi Banowati. Boten kanthi kasengaja kula nglirik sak lebeting patenggan. Kula nuwun sewu ketingal sukunipun wonten setunggiling priya ingkang sare wonten patengganipun Dewi Banowati. Lanang apa wedok? Jaler sinuwun wulunipun kathah. Jaler-jaler sinuwun estu kula mboten badhe ngatur dara dawah kalenggak nata Ngastina. Anak Prabu. Anak Prabu kula aturi emot nggih sampun ngantos tumuli paduka dawah saking damper. Dipun mresani sangganing para kawula semanten kathahipun. Yayi kula trimut, Yayi kula trimut. Oh nggih, dipun tabahaken penggalipun. Dipun kiyataken penggalipun. Mbok menawi menika abdi ingkang matur menika klentu anggenipun nyawang. Mangke menawi ngantos abdi menika klentu anggenipun nyawang dipun kethok jaganipun kemawon. Sampun damel kodheng penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Nggih, kados pundi? Paman. Paman. Kula nyuwun ngampil pusakanipun Paman Sengkuni. Kula badhe suduk salira. Cetha nek sesasi niki sing kula rasake kepara nyata. Bojo kula Banowati wis ngeliya. Bojo kula wis ora tresna kalih kula nyatane nglebokke menungsa teng patenggan Taman Sari. Wis ora ana gunane kula urip ana ing alam padang. Yayi, lenggah kula badhe nitip priksa, Yayi. Monggo, Ger, monggo. Tobat, tobat. Wong kon nyedak wae kok emoh lho, Batobat, gayamu kuwi lho. Mbok ya nyedak kene supaya jagongan iki kepenak. Kula niku namung abdi. Nek ngantos kula niku cedhak kalih sampeyan, nek ana wong prisa tersebar gosip sing mboten apik lho. Dewi Banowati kok cedhak karo Bagong. Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhe bal 27. Batobat, aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, waton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama lho, upama kowe ra wis sesasi nang kene. Nggih. Mangan yo nang kene. Turu yo nang peturonku. Ning kok ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok yo engko, engko tak susul engko. Wah. Wah, grahan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyana kok ndek lelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan. Tobat, tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, anu nggih. Kowe nang Taman Sari ngene iki seneng apa ora? Ha seneng. Seneng sebabe apa? Siji, cedhak kalih sampean, iso ngladeni sampean minangka kula dados batur panakawan. Angka loro, abdi Taman Ngastina niku ya apik-apik. Batobat, saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya apik-apik. Ha ya kula niku selerane macem-macem. Batobat, tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Batobat, kowe ngerti ora sing tak rasake? Bab napa? Sasuwene kowe durung mapan negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Ming kon nyawang taman, ming kon nyawang endahing Taman Sari negara Ngastina kuwi suwe-suwe jeleh. Mongko aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk ora entuk srawung karo emban-emban liyane sing diparengake cedhak karo aku ming emban siji loro sing entuk palirahe anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina ki mesti ngguyu. Dina-dina ki mesti aku ki obat-obat rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya Bagong, obat kowe ki wonge sregep obat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu lakoni subuhan. Nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Lah ya madhep ngulon obat sekarang aku ya ora tau nindakake panembah, mula aku ora ngerti. Ah niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabare kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel, batobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo kathokku lho. Alate pel niku rak segitiga to. Dadi niku lek nglebokke gampang. Rasa dadak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk matikel-tikel. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ayo dienggo semangat tok ya. Iya, bat-obatan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, kaya kawit biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kai tolo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker. Batobat, obat. Aku ki nek mangan ora tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah Bagong. Wah. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih, anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teroncom apa teloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Batu-batu terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik, mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbanging iwak tengah taman kae mbok kuras. Batobat saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maksudsu kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Kula niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan niku nek kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan puta ngitung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane ya ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi ruping jiwa sing luhur. Tresna kuwi ruping jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek, ning nek Gusti kepareng maringake rasa tresna karo aku, oh aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya aku. Lah nuwun sewu niku mengke gek mengapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Tobat, tobat. Saiki kowe njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedhak-cedhak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfum e. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Ha karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho sin anu Ndara Banowati. Iya, sampeyan kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ora tresna. Lho. Aku wis ora seneng. Gagah kaya ngono, gagane ora iso atos. Oh. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampeyan kalih Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku kan sampeyan nek kagol niku nendangi napa-napa lho. Ora sembodok. Aku ora tresna. Wah, ha iki. Ha terus sampeyan serius ngendika kaya ngaten niku? Iya tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Wah, ha bojo kula manut sakarepmu. Kula patenane sik nggih. Aja dipateni, Batobat lagi dinggo lebah. Dagelan kuno. Ning ya piye carane ditembungke? Bojomu diwayuh Banowati no gelem ra? Mesti gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek, rumangsane elek, diwayuh karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Batobat ayo dititipke panti asuhan. Diakoke nek bapakne modar mbokne modar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulanmu, ndas lak kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sapenake dhewe mongko nek iso ya tak gugah to kowe. Bagong tangi, Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek pancen sampeyan tresna tenan karo Bagong, sampeyan ora nawa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Iya, ngestaken dawuh. Nah, tobat, tobat. Menawi kersanipun kados mekaten kula ngestu padha, kula ngestu dawuh tuka Kang Mas Bagong. Wah. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresna tenan karo aku, Diamon. Diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu gugup e. Aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki rek ora tuku. Ora tuku plikita. Pil kita, pil kita. Ora bakal kuat aku. Tobat, tobat. Banowati wonten dawuh. Kowe tresna tenan karo aku. Inggih, saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus kula nggih nderek darah tinggi. Upama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sak akeh-akeh men aku ya asam lambung. Weh, dia nek ngono tresna tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat, kula nggih badhe ndedha donat sak kata-kataipun. Ame kali loro e. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngono kowe tresna tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge iki? Basane apa? Sirpong, sirna. Sirna marga mlayu. Marga layu, marga layu. Kula nggih badhe pados margi ning pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Ha saiki upama kowe dhaup karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sesuk nek anak-anak arep dijenengi sapa wis? Ayo. Menawi sae nggih nunggak semi kaliyan tiyang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upama metu lanang ya dijenengi Bagio. Moh aku, moh. Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ah, loro kuwi aja. Baron ki mung watuk wae. Moh aku Basir. Inggih menika sae, sae. Heeh, nek wedok ya sapa ya? Wedok angel lho nek wedok nganggo bayi. Ciluba. Inggih menika ugi sae. Sae kemawon. Ah, jan. Kira-kira pengen ndek anak pira kowe? Menawi sae menika anu mitra dhateng aturanipun negaring Astina menika namung kalih. Kabeh. Kabeh. Aku mongko pengen ndek anak akeh. Nderek mawon. Oh iso nang anak anake umur sesasi kowe metengne ya. Batuk. Tobat, tobat ya dienteni sik kaya. Njur kesusu-susu lho. Ha selak tuwa, selak ra iso ngapa-ngapa pokoke garing pangan, garing pangan. Tobat, sago ora? Sagah. Ah ngono. Permintaan ning suami iki adalah apa ya? Keng kudu dileksanani. Wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih ngestakaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngateng kena aku nyedak ya mok kok panjenengan nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresna karo aku kok. Inggih ngestakaken dawuh. Aduh, iki nang laler iki ih kowe. Kurang ajar kok an. Tobat, tobat sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Monggo aku nek mencok suwe. Inggih. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wah jan. Ah, delok-delok tangane. Inggih monggo, monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak wenehke kok. Ha ya kuwi engko. Saiki tangan sik. Waduh haluse jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan gendruwo, Pak. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, wong bareng entuk wong ayu aja bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih, inggih. Ning ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek ora nyambut gawe awakku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Dewi Banowati kok umbah-umbah ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok penging. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngumbahi sandanganmu eh. Tobat, tobat mulane ngucek kok suwe banget. Suwe lek aku ngucek karo mudhar kowe. Wong sandangan kok didunekke modal mbayangke. Wah tobat tobat senengane kok kaya ngono. Yo iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki eneng sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kalih Cangik. Mimin kalih Apri. Oh, banci mbogem kuwi. Inggih. Rumiyin sakmenika sampun mboten, sakmenika sampun mboten. Ya ditonton yo neng anu arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya yo mangkat rono. Inggih, ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik. Wah, jan. Sampurna mulya. Menapa? Sempurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah, wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Iki ngestaken dawuh batu-batu panjenengan iki ora bagus ning ya gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangga Sing tak jiwit kene. Sing mobat mabrik liyane. Ora iso jiwit sanggon-gon. Pundi? Pundi sing mobat-mabrik nggo napa? Wis. Ora takon sing werna-werna. Ora kurang ajar. Batu-batu Mang. Iki kowe. Ha. Batu-batu bengok iki kok keri lho. Iki. Kowe ketoke bunga banget. Injih, injih banget. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Ngesun. Itu ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun lijab teng pundi? KUA wae sing murah. Ya, rasa ngedunke. KUA wae sing murah. Mangkat wong loro, seksine golek wong ning jaba. Kunci ngesaken dawuh. Lho lho, nglimpe kurang ajar. Ih kowe, aja ngono cucukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Aku wis nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo panggenan pundi? Monggo panggenan pundi? Sik aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kendho. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngampet malah ngentut. Batu panjenengan sakmene mbok nek mangan ki diatur. Ambune ra karuan. Barang aku ki panganan bosok barang ta. Nene ta? Inggih monggo. Kok malah lunga lho? Kok malah tindakan ngepuk-puk ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh-sareh mawon, tenang-tenang mawon, mengko bakale tekan kono. Ya tindakan aja inggih. Ora ditebih wis ora apa-apa, ayo diterane engko ndak serat ditenteni Limbo Cangik main pentas sithik, mengko bareng tonton Limbo Cangik kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawuh. Ya mangkane Banowati monggo monggo. Pangeran Bagong, Pangeran Bagong. Pangeran Bagong nek piyai putri nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo pangeran kula dherekaken. Gandeng astaku. Monggo kula gandeng cengel. Monggo, ayo mangkat bareng karo aku Banowati. Aku seneng abdi-abdimu iso gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Ngastina ki Lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora mung mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Ning kudu mikirke paite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru mergo aku nang taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Mekaten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku, Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat, tobat menika gumantung panjenengan anggenipun tanggel jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatohke. Oke. Oke dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wantun wani. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinun Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe, kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna ing Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Ha nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah mung kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, anu mundur ya teles, maju ya teles. Inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pejah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki le mangan ya apa to? Terus pundi? Nek Ngastina iki le mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1:30 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancik? Kula nuwun. Kakang Durna, pripun? Niki wonten sandal jepit tulisane BG. Nuwun sewu napa sandalipun dipun tulisi BG? Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Minjangane mboten sah ditulisi ndak ngetarani. Nah, kebacut e. Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki dede selalu. Napa? Selalu. Sewalo kok selalu. Niki sandal jepit sandal jepit muran. Dibuang deh Pate. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi? Dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang bapa ing saka lima. Nuwun mapunten merembahan kula bikakaken korinipun merembahan. Gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari ing Ngastina Gusti Ayu inggih bawa nembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih inggih kula tampi dawah sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Rekenapati Dek Pati Arya Sengkuni, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Wonten menapa dene paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajakipun mengku wigati Premban. Oh menika ngaten. Mugi andados ing kawuningan bilih nalika wonten ing parepatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelaporanipun emban Taman Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banowati menika mboten. Namung mitra caturipun emban bilih nuwun sewu emban menika nyumurupi gribetipun piyai kakung mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banowati menika nyingetaken piyai kakung wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat, tobat. Kula nuwun sewu lajeng emban menika kala wau naminipun sinten kok banget-banget nyamah mangasmaning Banowati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murano piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alindra. Teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alindra Ngastina lho Premban. Kula nuwun sewu, kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada mbungkuk-mbungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batok Pak. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banowati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula aturi semingkir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani nyenyamah marang garwaning Narendra Ngastina. Oh, upami piyai kakung menika kecepeng dening Begawan Durna badhe kula rajang-rajang kula bambang kaya kula iris-iris kaya lombok. Mesti badhe kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten piyai kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banowati. Ning wong lanang sing wayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan, ora wani nanggung perkarane, ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu, kon tanggung jawab. Loh. Loh. Waduh, Dik Pate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki rak wujude Bagong to. Niku ponokawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Oh iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ora tatanan. Kowe wong ora ndek pisin. Kowe ora ngila karo gethokmu. Kena ngapa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena ngapa mapan ning taman? Mboten niat kula kok, kula ditimbali kalih Dewi Banowati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banowati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya pada Aye. Aye-aye dengkulmu mlocot ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Lho. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jeleh mapan wonten negari Ngastina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila tumunten Bagong kula boyong mriki sumados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ha nek ora gelem piye? Wong bojone nang omah bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ha ya ora ora kok rasa ndadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nek ngaten Dewi Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ingkang neraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sanget dawuh. Hehehe. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampeyan regane ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Wah, angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis, kula tak mati tak wujudi. Waduh. Ngene gak dirung ngapa-ngapa ya aku mati. Tobat mboten napa-napa, mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngapa-ngapa wis. Nan. Inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penemban Durna? Wah, ora gelem bali marang paman dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakunjaran kowe Bagong. Ki aku sing kudu tanggung jawab. Ora panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawab tenan, ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngatos-atos. Sembah kula ngendherekaken paduka, ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula, nglalu. Heeh, nglalu. Inggih ngestakaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngatos-atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung tangane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora, aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilahkan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk. Inggih ngestangen. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku iso awakku lethek. Ngono nek kowe ngerti meka-meka ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun mangke kula ladosi. Dahar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo Gareng nek ngerti iso pecah ndase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos ki Lurah. Heeh. Wis ya, inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin mung Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya, inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki Lurah Bagong. Heeh. Sobat kok nglimpe lho sengit. Ayo tandangana kerjane Bagong Barat. Setan ratatanan. Jebul bener ngendikaning Bapa Penemban Durna lan Paman Patih Sengkuni sing manjing dadi Duratmaka ning taman mung gedhe bal 27 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarma dudu. Pancen rupaku padha karo Kartomarma, nanging aku arane Surtayu. Wah. Wis jurusan Parangtritis to kowe? Kae Jatayu. Oh, njane lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngapa? Wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep peparangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak putung. Aja kok ming aku dadi apa ya ki karo omong apa ya? Aja kok ming kowe sing maju. Ning Prabu Duryudana, garwa resmine Dewi Banowati, nek pancen arep nyekel karo aku, Dewi Banowati tak totohi pecahing dada wutahing marus. Lho, wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak bonto tanganmu krincung sikilmu, tak hukum picis, tak iris-iris awakmu. Maju legane katiku Kartomarma, Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni gene marganing patimu. Cobanan legane atiku parat kowe. Mati. Gayamu sepiro? Modar tenan aku. Aku ya ora tau perange kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawe tangane Surtayu plethak neng sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake, jebul sing ndumbani sencaki barang jagat dewa Bathara. Lho. Ayo, Satya garbo guwa garbo. Lho. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah, iki diapure Bagong. Dasar Puranyata. Surtayu, aja kendhak singa karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju wisata dina iki. Omongane teng plethot iki Bagong iki dudu Setyaki. Dasar Puranyata, pecah ndasmu jajalen. Mati kowe. Sakyamu. Oh. Wah. Wah. Waduh. Wah. Wah, beda. Malik ping pira cewengi kowe? Saka Cencaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antaja, Antaja dadi Antasena. Rasa kokean cangkem. Iki satriya ing waduh lali aku. Ndara Antasena iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antasena Durma Gati. Ora mundur nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung. Konangan aku dadi apa modar sita iki mati ya. Setan. Piye, Cit? Wah, ora karo-karuan, Man. Sampeyan ora weruh. Bagong ampuhe arah sama-sama. Seseka Sentyaki dadi Gatotkaca. Seseka Gatotkaca dadi dadi Antarja, seseka Antarja dadi dadi Antasena. Bareng kula maju. Heeh. Seka Antasena dadi wong lemu, Man. Oh. We we apa? We wedok. Heeh. Kula maju tek langsung diguasur rai kula bres. But ngono candhak. Tangan kula cek banting but kuku kula buyer terus mundhake mlotrai kotang. Oh. Jejelke cangkem kula, Man. Mandluk ngoten. Waune kula ora dong bareng kula seseret kok enak. Oh. Terus nyun nyun. Cepet banget ya, saking cepete. Nyun. Wah. Wareg, perang wareg nggih lagi niki. Ha iya. Wis ora karu-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Penemban Durna piye, Kakang? Oh, Bagong lak cundha manik jeblok ketemu. Kaya tau weruh pemandangan iki ta. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Oh, mbiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Oh, mati. Panus maning jajaran. Kaya ngapa kageting penggaliku bareng aku krungu surak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajae kok nyenyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong, kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani bali marang bebener. Yen ora tak kandhani tak longgo Kyai Nenggala ora jeblok wetek lonjot tentang padha. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Raja to anggep sepele aku Baladewa. Ayo. Iki Nata Mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malik kaya Prabu Baladewa. Iya. Sak Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih. Kanggo nandhingi Kyai Nenggala. Ayo, Amusra Mrata Jawrata imbang yen padha-padha. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa iki. Lho iki. Wah, menungso ora tataran iki iki apa iki? Iki kok ngodhep kaca iki piye? Hei. Hei, dengerin. Lho. Iki suarane Bagong iki. Bagong, Bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Hei. Aja omong trocoh kowe. Iki Baladewa kok nggo graji. Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandhingi karo kowe. Iki Kyai Nenggala. Ayo iki Kyai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane wah mati tra, mati tra. Wah, setan bahaya. Wah. Ayo, Amo Suramrata Jayamrata. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah, setan kewirangan tenan aku. Lah ing atase Kyai Nenggala ki pamane ing Satru Sekti. Nenggala ki tamaki gunung jugruk segara asat kemeng kalah karo graji diapure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk apa reng kowe. Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa dihukum kowe Bagong balas. Bagong pundi? Kok Prabu kula menika sampun kebajo tresna kaliyan pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejah menawi kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Taru Banowati. Terus pundi? Yai Taru Banowati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwalik aku. Yai Ratu Banowati, kula wonten maring adawu. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa to sedantenipun Kakang? Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Baladewa ki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basah. Kaya suarane Jamal Mirdad. Tobat, tobat. Bener kok preso Jamal Marjam, Jam Jamal Mirdad. Ah, ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung Ponokawan. Aku Bagong Yai Ratu Banowati, aku Bagong. Tobat, tobat. Ah, pinter temen lho bojoku, pinter temen. Dangdung. Ah ngono. Dinyanyi kok ora sampun saged unggul mersapura Pandhan Kurawa. Heeh. Wis aja kuwatir. Merga aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong ki nek tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Mongko kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Inggih. Nuwun sewu ning kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat, tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. Bar perang kok ya. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kowe ya meneng wae laimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Suneme sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku laderana dahar. Inggih. Aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih, ngersakaken dawuh. Ning aja ndok cecak. Kene cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh inggih, ngersakaken dawuh sing gedhe menan. Inggih ngersakaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, yuk, tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih ngestaken kowe kepekarem aku. Inggih, mengko bar kuwi terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to? Gadah. Mangke kula gorengaken. Rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dherekaken ki Lurah ayo. Ngaso, ngaso. Nuwun sewu Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka. Kepareng rayi para ngaturaken pambagi panakrami kunjuk sandha pepadha paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula non. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ing Raka ing Ndorowati. Kresna kakangku. Werkudara piye? Raharja utawa aku ngaturke bektiku kunjuk Kresna kakangku. Dimas ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat. Koko Prabu bekti kula, Koko Prabu bekti kula kunjuk. Ya ya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Yayi, kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Puniki kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu, estunipun waleh-waleh menapa? Anggen kula ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, mboten sanes namung badhe kula suwuni supados paduka kepareng anyara widhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kula tampi. Ingkang mboten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta. Nanging sanget-sanget andadosaken kuwatos saklebeting manah. Krana nadyan boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta, ewadene tasih wonten sambung rapetipun kaliyan para nayaka punggawa lan abdi negari Ngamarta. Liripun kados pundi paduka Kyai Prabu paring dawuh ing mekaten? Koko Prabu mboten kanthi kanyono-nyono. Nalika dinten ingkang kepengker kula nampi sasmitaning Jawata lumantar margining pasumenan. Bilih Kyai Lurah Semar kados dene gadah damel ageng Koko Prabu malah sareng kula taliti Ki Lurah Nayantaka anggenipun gadah damel nalika semanten mala kramakaken salah satunggiling atmajanipun inggih menika Panakawan Gareng Petruk Sumawana Bagong. Nanging dereng pana anggen kula angertosi sinten to ingkang badhe kapala kramakaken dumadakan sampun jugar anggen kula nglampahi nendra. Koko Prabu sasmita menika kala wau mengku suraos ingkang kados pundi Koko Prabu? Dereng ngantos paripesame Mbah Wacana. Kasar ingkang mledhek-mledhek saking ketebian ki Nata Mandura Prabu Baladewa ingkang sowan wonten Garing Amarta karya kaget kang samya mulan. Koko Prabu adamel kaget sotaning manahipun ing rayi Ngamarta. Krana paduka mlajar-mlajar wonten menapa Koko Prabu? Koko Prabu wonten menapa? Boleh kakangku ning apa? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Tadhawadana. Mugi andados ing kawuningan bilih anggen kula sowan menika mboten saking negari Mandura, nanging kula sowan saking negari Ngastina. Lan menapa ingkang badhe sampun kelampahan wonten negari Ngastina badhe kula kunjungaken kersa paduka Yayi Prabu. Wonten menapa negari Ngastina dene paduka paring dawuh ingkang mekaten Yayi. Nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan ngrembak perkawis anggenipun Yayi Prabu Duryudana ngrumaosi sawetawis wekdal mboten saged atut runtut kalawan Yayi Ratu Banowati. Dereng ngantos purna anggen kula ngrembak perkawisipun Yayi Prabu Duryudana kedadak sowanipun emban. Munjuk atur bilih Taman Sari Negari Ngastina wonten Duratmaka ingkang wantun angge bang Yayi Ratu Banowati. Sareng kula nyataken sinten ingkang boten kejut manahipun mugi dados ing kawilingan ingkang wantun tlanyaan kurang ajar dhateng Yayi Ratu Banowati. Mboten sane kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang sampun damel kucepipun para Pandhawa Yayi. Saning Bathara wayah pura jagat. Koko Prabu, menapa sampun teliti tuwin sampun pana anggen paduka Mas paosaken? Lah kok namung Bagong kemawon kok wantun angewat dhateng pun Yayi Ratu Banowati menika ora? Menawi miturut ingkang rayi Ndorowati menika mboten pinanggih ngakal, mboten ketemu nalar. Gusti to, sing weruh ki aku, kowe aja maido. Aku wis weruh dhewe yen to kuwi wujude Bagong. Malah Bagong sajake bondo kalani ngobrak-abrik para Sata Kurawa. Pun Kakang wae nadan liga Kyai Nenggala wae diwirang-wirangke karo Bagong. Apa tumon ing atasipun Kakang dikembari wujud Baladewa. Nanging Janaka menika kala wau tlanjangipun mbok menawi anggenipun lumajar. Tan wurunga namung badhe jumujuk wonten ing Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng pun Bagong, mongko nyatanipun menika mangke Bagong mboten tumindak ingkang samestinipun. Koko Prabu ingkang tanggal jawab, aku tanggung jawab. Nyatane aku weruh wujude Bagong. Kresna kakangku, Werkudara piye? Ora usah dadak nanjiki karo Baladewa. Wah, jlamprong kaya awat-awatana ndak nekat tumindake. Kewajibane awake dhewe kudu caos bulu bekti marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa. Monggo pendak dina iki mesti eneng pasewakan agung, eneng sak patemon king gedhe ning Datulaya. Ayo padha nindakake kewajiban mengko ndak diantu-antu pundhenmu Pandhawa Panakawan. Dereng ngantos paripurna sami imbal wacana. Praptaning rawuhing Sang Arjuna dumrojok tanpa larapan karya kagiat sandya para Panakawan wau. Ndara kula bekti kula nggih Den. Semar ndak tampa. Bekti kula Ndara, Nala Garing ndak tampa. Bekti kula nggih Gus. Iya ya Petruk ndak tampa. Bekti kula Ndara. Enten apa? Kok tindake semu kesesa? Gawe kaget atine Semar Gus. Kakang Semar. Praptaku ana ing kene ora perlu kelawan Kakang Nayantaka, ora duwe perlu kelawan Gareng apa dene Petruk. Nanging wigatin aku mung pengin perlu karo Bagong. Anak kula Bagong pripun? Ora usah dadak takon sing werna-werna, Bagong kon maju kene. Panakawan ora ngabekti karo Bendara, gawe wiranging Bendara, Bagong kon maju kene. Kowe aja rumangsa kelangan Bagong. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Bagong, memirang marang asmaning para Pandhawa. Lan aku wis ora sudi ditutke dening abdi kang jenenge Bagong. Malah gelem ora gelem lan ikhlas ora ikhlas Bagong anakmu bakal tak perjaya Kakang Semar. Mlayu le, mlayu Gong. Wah, wis ana apa iki? Mangke riyen. Perkara Bagong ajeng mang jurjur kula manut kula nderek. Ning mang jelaske sik, mang gamblangke perkarane napa lho? Lah kok dadi sampean ajeng mentala kali anak kula. Koko Prabu Mandura rawuh ning negara Ngamarta. Paring dawuh yen to Bagong wani ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Bagong wani maling ana ing negara Ngastina, mongko sing dicolong Prameswari negara Ngastina. Apa pantes anakmu duwe kelakuan sing kaya mengkono? Aku ora sudi tuti karo Bagong. Yen perlu yen pancen Kakang Semar bilani karo Bagong wiwit dina iki kuwi aja ngetutke Janaka. Aku ora sotah ditutke Panakawan. Kok iso to, Pak? Mongko Bagong iki pirang-pirang dina iki ora lunga saka omah lho. Ya, Tru? Heeh. Bagong iki pirang-pirang dina iki pei karo aku. Dapure. Iki senengane kaya ngono kuwi. Lah iki, iki sing nang kene iki ndaramu iki adat saben sok nampa wadule wong liya mongko tanpa dipetung. Piye Petruk? Ah, mongko Ndara Janaka kae nek muni sengit karo wong nek ngoyak ora bakal leren nek rung kecekel. Wah, lah Bagong iki nasibe. Mula mau Bagong sambat awake dhewe ya truk atine deg-degsar deg-degsar mangan gudeg ning pasar. Ah iya. Lah iya, lah iya apa iki numusi impene Bagong lek ketiban cecak karo le untune potol siji kuwi. Mbok menawa iki Pak, dinteni wae lelakon iki. Lah terus, ayo nang negara Ngamarta karo ngenteni babaring crita iki Nala Gareng. Wah, ganes. Iki sing tak rasake ket mau gara-gara kok mulane aku ora nembang liwung. Mergane arep tak liwungke atiku nek atiku wis ora tentrem ngene iki wis. Aku dadi Ndara Janaka menuduh aku sing ora tak lakoni. Bagong kowe wani nyolong Dewi Banowati. Bagong kudu diikhlaske. Aku ora sudi ditutke Bagong. Nek perlu Bagong tak pateni. Wah, matartap. Atiku untung Gareng terus mlayu Gong, mlayu Petro ya mlayu Gong. Mlayu aku. Waduh, doyak e. Wah, wis wah mongko kae nek nganti matek aji sapi angin mesti kecekel aku iki nek ora nlusup-nlusup nang alas, nlusup grumbul, nlusup semak-semak belukar. Ora bakal iso slamet aku saka Ndara Janaka iki jane. Dewa, dewa. Lelakon kok kaya ngene to iki. Aku didakwa nyolong Dewi Banowati. Nek tenan ngono ora masalah. Sisan gawe. Ah ora e. Walah wis mongko waduh kok gelis banget to le mlayu Ndara Janaka mongko nek mlaku mung ngipit-ipit. Bareng mlayu kok bantere ra jamak-jamak. Iki aku ndelik nang ndi wae mesti konangan. Aku mlayu nang ndi wae mesti iso kecekel. Wis mbangane mati saka tangane Ndara Janaka. Luwung aku golek dalaning pati. Napa ketemu kok ya? Dalaning pati iki ya angel digoleki. Nek dalan gawe. Petengah kaya ngapa mesti ketemu, yakin. Anggere didhepke kipas angin kok muni mak. Yakin mesti. Lah soalé ketok. Asem tenan. Wis. Wis lha piye iki wis? Gantung apa ya? Nek gantung ya engko nek sing tak taleni kuwi iki kuat. Nek ora kuat mah tugel ming pingget tok ora sida mati. Ndara Janaka teka Bagong pecah ndasmu tos modal. Kok rekoso to bengi iki uripku jan. Apa gara-gara nyanyi nganu apa jenenge iki? Sing nyanyi sinden cendik mau apa ya? Wirasate ora apik jan wis. Wis ngrekoso. Wis ah. Aku tak golek dalang sapa sing ketemu karo Bagong kanan apa wae kuwi sing tak anggep dalaning patiku. Iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyur ning segara. Rapang ning ombake gedhe iki segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane iki raketang siji loro iki sing sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wis ah. Tumungkula bapa ngakasa ibumu Prastiwi. Nek ora tak cemplunge wis tak niati pokoke mbangane aku urip doya-oya Ndara Janaka mung arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa. Dewa kula nyuwun pengayoman dipun bikakaken lawanging kasuwargan. Nek jare wong lalu ki matine ora nyemplung swarga. Aku njaluk dibukake. Nek dewane pangsulan kuncine ilang. Cilaka iki mana ora iso dibuka, ora iso nang ndi-ndi ning wis terserah lah wis ben. Nyemplung telenging samudra Kilurah Bagong. Mugi-mugi dados sarana seda kula kanthi kusnul khotimah. Dinampa dening pangawasane Kakang Murwetan. Nang segara iki arep ae enggak iso renang nek kekapyuk ombak dadi klelep. Edan tenan kok. Weh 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 weh. Edan. Sapa iki ngising nang segara iki? Kemambang e. Meh ngenengi bathukku. Mangane mesti bangsa tongseng-tongsengan. Ketara atose ra jamak-jamak. Iki saya nengah aku dadi patiku tenan. Kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang maweh gandrung ing i Om Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng. Mula kok burun toya padha kepanasen awit gara-gara ingkang tumanduk ana ing samudra kabeh padha sambat jebul kecemplungan Bagong. Bagong nganti ora eling Purwadusina. Bagong, Bagong Ponokawan ulun tambani ulun Sang Hyang Baruna ingkang tunggu segara Ponokawan Bagong. Bagong. Sapa iki kok ana sidat? Sidat ulun kuwi mboya sidat. Sidat pleklet sekatet jluntut sentir. Sampean sapa e sing tunggu segara apa? Wong wilahing. Lho malah janturan. Lho. Ulun dewa. Ngapuse. Dewa kok ula? Iya, dewa kuwi ora mawas menungsa, ora mawas kewan, ora mawas jim. Ingkang wis katarima uripe bisa didadekake dewa. Serius? Iya. Sapa kowe? Kita takon lawan ulun. Ulun apa ulin? Ulun. Ulun Sang Hyang Baruna. Jenenge Ulun apa Baruna? Ulun kuwi aku. Lah iya, aku wis ngerti. Aku ki ya berarti ya termasuk ulun, dudu. Kowe kuwi kita. Aku kita, kowe ulun. Iya. Piye maksude ulun? Lho. Maksudmu? Ngene, Bagong, kita ulun jarwani. Heeh, piye lun? Ulun ki Sang Hyang Baruna. Wis ngerti, kok tak pelurut pedhetmu kowe. Kita ora kena ngoko, kita kudu basa. Ah menungsa karo ula kok mbasani ula. Kena bungahi ulun dewa. Heh? Dewa, dewaning samudra kuwi ulun. Wah, tegese sampean ku sing tunggu samudra. Iya. Ulun Bathara Baruna. Iya. Kok kula iso ning jero banyu kaya bernapas teng daratan saka daya ulun. Wah, mekaten. Iya. Bagong, nun, ngopo kita kok golek dalaning pati? Sampeyan jare dewa kok dadak takon. Dewa ni ngerti sadurunging winarah, ngerti lelakoning menungsa. Kok dadak, Bagong, kita kenapa kok golek dalaning pati? Kok guya golek dalan sing kepenak wae, Bagong. Kena ngopo? Mergo ora ndek biaya. Kita kuwi sembrono. Ulun ngerti apa to sababe kita golek dalaning pati. Sebab apa? Sebab kita dioyak-oyak kelawan bendoro kita. Sapa? Janaka. Apa sebabe kok aku dioyak-oyak? Mergo kita diarani nyolong wara utawa Dewi Banowati. Terus asline pripun, Pukulun? Asline kula tak takon, monggo kula ora nglakoni lho, Pukulun. Asli kula ora tumindak sing sak ora sak mestine. Arepa rupa kula elek niku aja nganti pakarti kula elek. Rupa elek kena, ning sak-isa-isane pakarti kula sing apik, sing becik. Iya, kita bener, bener. Terus pripun iki? Cara jalan keluar pripun? Ngene wae. Ngono, ngene. Ulun kita dandani. Wujud apa? Aku mau nek wujud wong elek. Aku wis elek didandani elek. Wujud Brahmana. Pendhitane enom. Ya, enom. Ulun manut lan jeneng kita. Wis gawe wis dandani. Ya. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita. Ya, siap. Ulun melu, kita malu malah panjenengan ulun. Ulun melu kita apa kita melu ulun? Sing positif dewa kok mencra-mencle. Kita melu ulun. Nah, ngono. Nek kita melu ulun sengsara kita. Ulune uripe plendas-plendus kok. Ngejak wong. Yo, kene ulun dandani. Ngestakaken dawuh Bu Kulun, manjing lan panjenengan ulun. Monggo Bu Kulun. Iki aku dadi kita dadi ulun apa? Iki ulun dadi apa kita? Lho. Kita dadi Brahmana. Wah, jan. Ning kok katokan cekak to iki? Iya. Iki bagus wae elek. Ya mbangane rupa kita sekawit. Lumayan iki. Nganggo topi koboi bareng. Iya. Kita nulun paringi tetenger Begawan Godo Githik. Wah, telek. Wis didandani jenenge elek, mesti rupane ya elek. Mbuya, kita kuwi arep rupane elek ning ampuh digdaya. Wes arep ampuh digdaya rupane elek percuma. Ora apa-apa, Bagong. Terus Begawan Godo Githik Ulun paringi pusaka. Pusakane apa jenenge? Iki wujud watu. Watu apa? Iso dimbanke ora? Ora. Iki. Wah, pucukane ampuh e. Iso nggo nyangking apa-apa. Edan, cendeli anduk mesti sing bergengkeng. Cendeli anduk dengkul kita. Pucukan kok rosane kaya ngono ya. Edan tenan kok anggo gotong watuke kuat e. Nggon aku ki wah wis ora. Wis ora sentosa meneh wis. Aja kok cendeli anduk. Cendeli kathoke medhun. Kita kuwi rembuke kurangan. Asli kuwi aku ora goro. Fakta. Iya, iya. Meng kala-kala. Kala-kala sok ngleleng, kala-kala sok oke orane. Iya, iya. Edan tenan. Nganti asline aku ki sedih. Iya. Kita nggawa iki supaya dadi pusaka nggon kita bakal mbabar lelakon iki aja nganti jeneng kita asor merga saka pokale wong kang nyolong ning negara Ngastina membo lan jeneng kita. Mengkono. Ngono ya? Inggih. Aku cemburu karo petite Cara Baruna jan ketok pengkuh banget e. Kok kaya ditato. Edan, ditato bolot. Iya, pantes. Gaya tenan. Arep wis tuwa ijek gleleng. Cemburu aku. Iya, iya. Terus kula lek metu saka segara, kita numpak petit ulun. Ulun nuncalake kita bakal jedul saka segara. Ngestakaken dawuh pukulun. Wah. Ngopo kita kok bali? Watune kari goblok. Bali kok renang banter banget. Watune kari. Iya iya. Lah kita ora nggawa kok. Wis yo. Hei. Ceniningan. Urung ditumpaki kok disanggoke munggah. Hei gawe. Yo ulun uncalake. Wes. Gonjang kanjeng langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandrung Arjuna wonten paring adhawuh kesusu kaselak ngrampungi perkara nanging datan pitung liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten ndak sawaska kadohan kowe arep merjaya Bagong merga rasamu mangkel atimu kebranang nalika Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to Bagong wani dadi duratmaka ning Taman Negara Ngastina. Bagong sampun boten pantes dados batur negari Ngamarta. Sampun boten pantes dados panakawan negari Mangarta. Kula sampun boten badhe sagah dipun tutaken panakawan. Kosek to. Aku tak takon karo kowe nek nganti Bagong ora tumindak terus kowe wis kebacut mateni Bagong Sranata oyak-oyak Bagong nyemplung segara. Saiki kowe kelangan ora upama Bagong ora nyata-nyata nyolong Yai Ratu Banowati. Koko Prabu menapa Koko Prabu Mandura badhe atang ngandikanipun badhe goroh dhateng kula. Nek mesthine ora, ning rak bab kabeh mau perlu dibuktekake. Kados pindhanipun buktekaken. Ayo tak kanthi nang negara Ngastina. Monggo kula dherekaken. Yang-yangan nang taman iki suwe-suwe jelek ya. Inggih. Ya pit-pitan ya. Lho. Pit-pitan dateng pundi wong jenenge Prameswari kok mung dijak pit-pitan. Wes pokoke sederhana tapi mesra. Enggak perlu yang mewah. Inggih. Ora perlu kudu kaya putri ratu kaya Prameswari. Saiki kowe iki dadi bojone Bagong. Bagong ki wong sederhana, Bagong ki wong kere. Nang Giri Kaliyo. Wonten menapa? Yang-yangan. Lah tobat, tobat. Karo ndelok wong. Yo. Mboten, mboten mawon kula menawi mikir lepan mboten mawon. Namung sak mangke menika kantun ngentosi nek pancen Prabu Duryudana menika mangke megat kula panjenengan sampun nggadahi sawetahipun kalian kula. Kula dipun pun dibalos pangwaosipun Ki Lurah Bagong sawetahipun. Nek Prabu Duryudana engko rawuh mrene megat kowe terus aku diladeni ya. Inggih, mesti langsung. Jan. Ha iki kolorku wis kendho dhewe. Inggih. Inggih, inggih. Nek ngaten kantun tata-tata kemawon. Heeh, wis kok tak adepane Prabu Duryudana nek tekan kene. Lah nyata ngono kok Janaka kasinggihan. Menungso ora tatanan. Ketoke nyemplung segara jebul malah mrene. Bagong kowe ora pantes urip ana ing alam padang. Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong. Nggih, Ndara Janaka. Ora caturan. Ora caturan ya wis. Nah tobat, tobat. Piye kowe karo Janaka piye? Manu ke lain hati, ha. Heeh. Bagus oh bagus kono. Ana bandhe karo aku ya ora ana apa-apane. Monggo nek kowe arep pindah ning atine Janaka ora masalah. Sengit Duryudana ning trisih tresna karo Janaka ya percuma aku le ngeboti karo kowe. Mboten, mboten tetep awar jenengan. Bagus kono lho. Mboten bagus nek gerus. Lu elek ning gawe tentrem. Bagus, bagus. Kakang Bu, ora disauri. Kakang Bu, aku ora seneng karo kowe. Aku ora seneng karo kowe. Kakang Bu kok ngendika kaya ngoten. Jelas. Jelas. Jalaranipun menapa? Jarane aku wis ora tresna. Jarane aku wis ora tresna. Aku milih Bagong mangane kowe. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus ning empuk. Kowe bagus ning empuk. Moh, moh. Ora gelem. Ora gelem. Inggih saga. Kowe bagus ning empuk. Edian. Lah iki kena dayane apa kok dadi Bagong kaya ngono iki lho. Elok tenan kok. Weh, lah dalah. Yai Ratu Banowati kok dadi manut. Lah coba kowe gelem bali ora Bagong? Mboten. Wani karo Nata Ndarawati. Wantun, pun kula niati teng mriki. Yen kowe tak tamani senjata cakra mestine kowe tekaning pati. Mang tamake nek nganti kena mati mula meguru karo sampean sinuwun. Winateg dening Nata Ndarawati. Parandene senjata cakra datan pulun medal saking kancing gelung kaget kadra wekasan Nata Ndarawati. Gagat lho Bathara. Janaka wonten paring adhawuh. Lah kok dadi senjata cakra ora gelem metu saka kancing gelung. Monggo wis tak dawuhi sarana batin. Oh, modal ora kowe. Iki aku gleleng tenan lagene. Wah, iki aku nek nganti iso kelakon dhaup karo Dewi Banowati, Duryudana tak lengserke aku dadi ratu nang Ngastina. Ratu Kejem Prabu Fir'aun. Lho. Kowe iki kok njur arep dadi ratu jahat iki arepmu piye? Menawi pusaka mboten tumama, Bagong ketiban tangane Janaka pisan ora pecah sirahmu. Jajal, Janaka ora pamer le ampuh kowe rumasane. Nyungen kan ngobal bantot. Aku iso ora sengaja sok metu dhewe. Tak nggo gerak awakku mak des des des. Tobat tobat santai Dewi Banowati tak uruse pokoke perkara iki. Iki ora sebaene. Mboten sebaenipun kados pundi? Nek blegere pancen Bagong, ning kok aku cubriya. Sing nang Ngastina iki dudu Bagong. Sanes Bagong kados pundi? Ora percaya? Ayo tak goleki jago. Iki sapa ana pendhita kok nuwun sewu pasuryane kaya dudu wong. Oh, Baruna kae engko tak plurut tenan kok. Ngapusi karo aku jare tak dandani pendhita bagus. Lambene kok nganti turah-turah semono. Iki sapa? Pendhita Kleang Kabur Kanginan. Layangku. Tak tumpa wingi ora usah nyanyi to, jenengmu ki sapa? Begawan Gada Githik. Begawan Gada Githik. Piye? Kok mesam-mesem apa jenengku lucu apa? Ora, ora. Apik lagi iki aku ngerti jeneng Gada Githik. Kuwi arep nggo githik apa? Nggo githik sesuatu. Ora perlu ngerti. Kowe sapa Prabu Kresna? Weh lah. Ampuh tenan iki. Janaka wonten dawuh. Takon aku wis disebut jenenge Kala Prabu menika tiyang kondang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos. Kowe sapa Janaka? Kowe lagi lara ati ya? Kowe lagi lara ati mergo yangmu dipek wong, ta? Sobat ambyar kowe. Ora usah wedi, ora usah wedi cidra ing janji, jogeti wae. Santai, santai. Kaya jagati ming sak godhong jati, wo jembar kuwi. Anu sak godhong kelor. Sak godhong kelor, heeh. Ha maksude, maksude kedatanganmu ada apa? Ora iki Janaka iki kok ana pendhita kok lucu lho. Omongane iki sarwa ngguyokake. Aku njaluk tulung. Nah, nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk dhuwit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsuh jenenge Bagong. Lho. Bagong? Iya. Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati ki ora wangun to? Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing eneng negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti. Wis to aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk kon nyutke cangkemmu kowe tak turuti kok. Apa kon nyutke matamu sing kaya ndog dadar? Ketoke ngerti karo aku iki. Ora masalah, ora masalah. Nendi sing jenenge Bagong? Eneng kono kae. Aku njaluk tulung, aku ora nulungi kowe. Aku nulungi Prabu Kresna. Ora sudi nulungi karo kowe. Buat apa? Macem-macem. Tak tulungi Sinuwun Dwarawati. Iya, iya. Begawan Gada Githik. Heeh. Apa kowe? Tumindak ora tau dipikir. Nganti nasibku ketoyong-toyong kaya ngene. Nganti aku nyemplung segara. Waduh. Koko Prabu. Piye? Kok pendhita niki wau bloko nyemplung segara, monggo sing kula oyak-oyak nyemplung segara menika Bagong. Lah wong kowe iki jenenge wong ora awas. Kowe iki rak wong ora awas to. Kae mau ki sapa rumangsamu? Edian. Mula karo ki lho kok sajae kaya sengit banget. Sengit wong kowe iki ya ora nganggo petungan kok. Ora luput kok tok oyak. Saiki piye ayo? Nek kanane kaya ngene iki piye? Sing dadi pendhita iki mau sapa? Terus sing nang Ngastina iki mau sapa? Lupute sapa? Aku tak takon karo kowe. Aduh, menawi mangke kula saged pinanggih kalian Begawan Gada Githik ingkang sejati. Kula badhe nyuwun pangapura. Lah nek ora njaluk ngapura kowe dosa kowe Janaka. Wes, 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 wes. Wah, jiret. Iki sing marai aku kenang masalah. Setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku? Padha wae. Wah, lah persis tenan. Setan rata-tatanan. Sawa Begawan Gada Githik. Kowe sapa? Aku Bagong. Ngandel ora? Tobat, tobat. Pangeran, pangeran wonten menapa napa? Iki lho, ana kere munggah ning Taman Sari, kere matamu kowe. Batu-batu, iki suarane kok padha lho, padha wae. Anggep wis sampeyan dhewe. Menika terus mundur, mundur diajeng mul. Aku disayang sik. Weh. Kowe kok melu nyayang aku? Aku pengen e. Wah, sena. Arep ngopo kowe? Kowe ora gelem baleke Dewi Banowati karo ing kawogan mungsuhe Begawan Gada Kithik. Gulung, gulung keti kowe. Wah. Iki aku kok ngedep pengilon iki piye iki? Lho aku ngedep kaca iki piye iki? Padha e. Engko gak ngedep kaca iki. Wah, jandah kowe. Tobat, tobat, tobat. Wah, ngedep kok padha padha. Aduh diajeng, guys. Diajeng garwane mbok. Hei, hei. Iki sing ngendi? Iki sing ngendi, Pak? Tobat, tobat. Sing ngendi iki lho? Iki iki udu. Wis Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mek kowe Banowati. Tobat, tobat malah bingung aku luweh luweh luweh. Iki sing marai aku putus cinta nang kene. Wah, lah menungso ora tatanan. Kok ya ndek trene ngabang ki nyolong nang ndi? Ora kathokku tak pepe winginane to. Ora tak goleki kok ora ana jebul tok agem nang arep nggo gawe kucem asmaku kowe sing kudu mati, kowe sing kudu mati. Wah! Jonggleleng kowe wer nduwer. Nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngopo kowe? Ah tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Eh, aku ki Bagong. Wah, ora ngijoni. Banjur nekat ben kowe cerewet bae matek dening aku kowe. Oh, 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 oh. Kulo. Lho. Iki kaya Jim Citrasena. Inggih sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhagi ingkang yasa negara Ngamarta kasinggihan. Tumuli kowe diwenehi pengayoman dening Kyai Prabu Puntadewa, kudu mapan ana ing ringin kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi iso kaya mengkene kahanane? Sejatosipun namung nampi dawuhing dewa kula kinen babar sawijining cariyos. Ingkang magepokan kaliyan Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatan diagung pangaksam. Sapa iki? Kok muni sena-sena? Sapa iki? Dalange apa? Udu. Menungso ora tatanan. Pancen panjalmane jajal. Ang waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ya medal kae. Ora apa-apa. Hidup-hidup sedekah. Ayo baliya ning ringin kurung. Baliya aja gawe memala. Inggih ngestakaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringine. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun, ampun, ampun apa? Mulih ana. Inggih ngestakaken dawuh. Wah. Bagong ayo mulih. Non, ayo mulih. Ora sane negara Ngastina. Iki Kyai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi duka-dukane merga saka kowe nggone wani nggebang lan Dewi Banowati. Kula niku mboten nggebang, kula niku mboten napa-napa. Kamas. Ah ora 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 wis. Wis ora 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 biayane akeh kok Mas Kamas. Ngrekoso. Wis trimo ora wis. Pahit wis. Pahit, pahit. Ora ketok kaya mangkel. Mangkel aku. Rumasane. Wis wis ora ora kok Mas Kamas kok ndasmu atos. Ngene kok. Ae kowe iki garwane Prabu Duryudana. Bali kaya wingi uni. Ora usah nyenyamah marang asmane kene ora Bagong. Marai kucem asmaku. Marai elek asmaku. Mulih. Muara mula tak obong ndasmu. Lho. Iki Prameswari. Oh iya ndek lali aku. Konjor, konjor. Konjor, konjor. Wah. Jlambrong tumindak ora nganggo petung. Bejo dene Kresna kakangku iso madhangake lelakon. Jebul Jim Citrasena sing gawe lelakon ning negara Ngastina mung kepengin ngapokake marang Prabu Duryudana. Dampyak-dampyak lakune Kurawa sifat barat saka kene. Iki iki bagi aku. Wes. Bengi iki lakone aku. Lho. Kang Aso. Iya. Pun paripurna, Ndara. Iya. Purwa Madya lan Pasesa. Busana. Ah, tenan ora kleru-kleru. Sedaya menika mening kinarya kaca Benggala. Saben cerita ringgit para sedalu natas menika monggo kula aturi amethik. Ingkang awon dipun bucal ingkang tebih, ingkang sae monggo dipun ugemi sesarengan kinarya sangu anggenipun badhe wonten ing Candhi Prambanan. Semar. Kula. Reneo, aku malah bingung. Bagong ora entuk, kula ora entuk dadi peran bengi iki. Sura Sudira Jayaning Kangrat Siwa Brasta tengaping olah Darmastuti. Kinarya Sesanti Jaya Jaya Wijayanti kalih sing sambikala cinakena karangganing para Jawata. Suminten bakul tela. Bali sore wau mergo ora payu lho. Wah. Cekap semanten cerita kula dalu punika menawi wonten lepat kula pribadi lan sakanca nyuwun pangapura. Mugi-mugi Gusti paringa berkah dhateng sedaya kemawon ingkang sampun kepareng mresani ngantos dumugi enjang menika, Ndara.